Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi asyada bil ilmi wa rafa'a ahlahu wa ja'alahu min ahli mahabbatihi wa widadihi wa ajlasahu majlisa qurbihi wa hadratihi. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ba'asahu Allah bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati ila sairi ummatihi wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi salatan wa salaman daimain mutalazimin mutawassilan ila yaumi jazaihi wa liqa'ihi. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim, para kiai ingkang sama rawuh kang kawula mulyakaken, utaminipun pengasuh Pondok Pesantren Darul Falah Al-Mukarram Rama Kiai Munzir, ugi Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Hamid Ma'mun Dimyati, Rama Kiai sanesipun kasepuhan kasimpun nitunipun tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah ingkang sama rawuh, para santri, wali-wali santri sedaya ingkang kawula mulyakaken, ingkang kaping sepindhah ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dalu menika kanthi semata-mata taufik saha taisir inayah riayah saking Allah, kula lan panjenengan saged sareng-sareng kempal dalam rangka sareng-sareng mensiarkan raos syukur kita dhateng nikmatipun Allah dumateng keluarga besar Pondok Pesantren Darul Falah ingkang sampun saged menyelenggarakan kegiatan nasrul ilmi wal ma'rifah, ta'allum wa ta'lim, ifadah wal istifadah. Mugi-mugi nderek syukur kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang sama rawuh mugi-mugi dipun paringi yuswa panjang, sehat zahiran wa batinan, pun paringi putra wayah ingkang sae-sae. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, kita umat Islam menika mewarisi setunggalipun agami ingkang agami menika wiwitan dipun asta kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika tahun 600 sedasa Masehi. Gusti Kanjeng Nabi lahir tahun 571 Masehi. Menawi boten kletu tanggalipun 2 April 610 Masehi, kinten-kinten 200 tahun kemudian Gusti Kanjeng Nabi karawuhan malaikat Jibril dipun paringi wahyu pertama. Wahyu pertama ingkang
ungelipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Setunggilipun perintah ingkang pun raos rados ganjil. Setunggalipun perintah ingkang dipun dawuhaken dhateng masyarakat ummi. Gusti Kanjeng Nabi piyambak ingkang ngendika nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsub. Kami bangsa ummi ingkang boten kagungan tradisi menulis, boten kagungan tradisi berhitung. Wonten kitab asmanipun Futuhul Buldan dipun serat kalian Imam Baladzuri nyriyosaken nalika Gusti Kanjeng Nabi witan ngasta agama, tiyang Arab niku ingkang saged nyerat, saged ngetang, saged dipun etang ngagem jari kinten-kinten bangsa kisaran 17 tiyang. Tiyang kathahipun sakmanten ingkang saged nulis, saged maca, saged ngitung namung piantun pinten? 17 saking kalangan tiyang jaler. Kebiasaanipun masyarakat menika minum-minuman, makan bangke, ngapunten berbuat zina, berkata-kata bohong, memutus tali persaudaraan, menyembah berhala. Kados ingkang dipun dawuhaken kalian sepupu Kanjeng Nabi asmanipun sahabat Ja'far bin Abi Thalib, nahnu ahlu jahiliyatin na'kulul maitah wa nasrubul khumur wa na'ti bil fawahish wa naqulu bi qauli zuri wal buhtan wa naqta'ul arham wa na'budul asnam. Jadi cara kerisakan iki pun komplit. Sampun napa? Komplit. Bangsa ingkang babar pindah boten dipun etang. Di tengah-tengah percaturan bangsa-bangsa sanesipun Arab boten pun etang. Ada bangsa besar, bangsa Romawi. Wonten bangsa ageng, bangsa Persia. Wonten bangsa Mesir ingkang kagungan peradaban kina. Maka ngetan malih wonten Cina, Sin. Nggih. Nek Banjarnegara dereng mlebet, Pak. Nggih, dereng mlebet etangan Banjarnegara. Lha niki bangsa Arab, bangsa ingkang wau tradisinipun kados mekaten. Allah Subhanahu wa taala mengirim seorang nabi dipun betani wahyu Iqra mboten dangu. Quran mandap 22 tahun 2 bulan 22 hari terjadi kebangkitan besar-besaran wonten kene tanah Arab. Allah piyambak ingkang nurunaken pujian kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Dari komunitas piantun-piantun ingkang tradisinipun minum, makan bangke, pecah belah, perseteruan, jadi bangsa ingkang dilem kalih Kang Gusti Allah kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, sebaik-baik
umat manusia, setunggalipun perubahan drastis yang amat sangat cepat, sehingga para penulis timur maupun barat, muslim maupun non muslim, sepakat di muka bumi tidak ada seorang pemimpin yang membawa perubahan begitu besar dan cepat kados dene junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku anggenipun ngawontenaken perubahan boten sanes ngangge kalimat Iqra. Satu kalimat ingkang dipun ulang, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq, pun wangsuli malih Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Kalimat Iqra mboten sanes kejawi menika dawuh ngemot suraos pilih untuk melakukan perubahan besar, membangun bangunan ingkang ageng. Mulai pertama nggih menika kanthi al-ilmu. Iqra niku atosipun makna luasipun ta'allam, belajarlah. Bangsa Arab berubah. Mila wonten setunggalipun penulis saking Mesir, naminipun Syekh Hamdi Zakzuk, piyambake sanjang panci sampun sak mestinipun umat Islam menjadi bangsa termaju di dunia keranten dawuh saking Tuhannya menika wiwitan dawuh ingkang merupakan kunci peradaban, miftahul hadarah, inggih menika ilmu pengetahuan. Lha ingkang patut kita renungaken, Gusti Allah dawuh Iqra, bacalah, niku mboten dipun sebat napa ingkang supados dipun waos. Mulane kula mireng sarang samar MH Ainun Najib sanjang, kalau saya yang diberi wahyu saya akan tanya apa yang harus saya baca, gitu Pak. Wong pancen MH Ainun Najib, apa yang saya baca. Wong perintah bacalah, tapi mboten dipun sebataken napa ingkang supados dipun napa waos. Lho ternyata tengene ilmul balaghah dipun jelasaken kata kerja ingkang mestinipun kagungan objek ataupun sebat al-fi'lul muta'addi menika menawi objekipun boten dipun sebat, maf'ul boten pun sebat, menika saged ngemot dilalah al-umum. Iqra, bacalah, niku artosipun tiang Islam supados pados ilmu napa kemawon, boten namung ilmu furudul, boten namung ilmu furudul wudu'i, boten namung ilmu idgham bighun, ilmu menapa kemawon kranten melakukan pembangunan dalam skala ageng niku dipun betahaken kathah ilmu jurusanipun piyambak-piyambak. Seruan Allah supados umat menika pados ilmu kali Kanjeng Nabi dipun tindak lanjuti. Kegiatan pertama ingkang pun lampahi dening Kanjeng Nabi boten sales nggih menika taklimun nas. Sehingga wonten setunggalipun riwayat Gusti Kanjeng Nabi mlebet wonten ing masjid. Wonten masjid ada dua lingkaran manusia. Lingkaran pertama sami zikir, lingkaran kaping kalih sami bahas ngelmu. Kali-kalipun kali Kanjeng Nabi dipun lem. Fa asnan nabiyyu alaihi ma khaira
dua lingkaran ini kali-kali pun dipun puji, tapi rikala Kanjeng Nabi nderek lenggah menika ingkang pun jejeri lenggah tiang-tiang ingkang sami bahas ngilmu. Kanjeng Nabi kali nderek lenggah kali ngendika innama bu'istu mualliman, aku diutus karo Allah dadi tukang mulang. Mila piyantun ingkang menjalankan kegiatan mucal kados simbah Kyai Mundir menika hakikatipun saged nerasaken menapa ingkang nate dipun lampahaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga Kyai Mundir paringono maunah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Paringono sehat zahiran wa batinan, paringono panjang umur lan pendidikanipun membuahkan buah ingkang sae. Allahumma amin. Seruanipun Allah kala wau katindaklanjuti kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggenipun menggelorakan semangat pados ilmu. Kanjeng Nabi sampun telas-telasan anggenipun dawuh, innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibi ilmin ridon bima yasna. Para malaikat kagungan sayap. Sayap niku sewiwi. Sewiwi niku napa, Pak? Sayap niku sewiwi, sewiwi niku sayap. Nggih mboten napa-napa. Sayap punika dihamparkan kage alas lemek lenggahipun tiang-tiang ingkang sami ngaos ridon bima yasna. Saking remene malaikat dateng tiang ingkang sami ngaos, ingkang sami mucat. Mboten mandhek teng riku, Kanjeng Nabi tesih terasaken inna kulla rotbin wa yabisin wa hajarin wa madarin wa khitan fi bukhuriha wa namlah fi juhriha latat uli talibi ilmin bil khair. Terus Kanjeng Nabi perkara-perkara ingkang teles, ingkang garing, watu, kayu, krikil, godhong, semut, iwak latad uli talibi ilmin bil khair, sedaya ndongaaken dhateng lare-lare ingkang golek ilmu dipun dongaaken kanthi donga ingkang sae. Mboten wonten tiyang ingkang pikantuk donga kathahipun sakmanten kecuali santri-santri ingkang sami ngaos lho. Alhamdulillah, mulya mboten niki? Mulya. Kanjeng Nabi dawuh malih, la antaghtua fata'allama ayatan min kitabillah khairun laka min antusolliya mi'ata raq'ah. Sliramu metu saka ngomah ngaji saayat mawon menika langkung sae ketimbang salat 100 rakaat. Lho ngaos saayat niku pahalane langkung kathah ketimbang salat 100 rakaat. Terus tiang rakit medal saking dalem ngaos tengene Rama Kyai Mundiri, inna a'tayna kal kautsar capek leren. Niki pun diganjar ngukuli salat 100 napa rakaat. Ah inna a'tayna kesuwen, Yasin leren. Ngukuli 100 rakaat. Yasin kedawan nun titik. Niki pun ngungkuli salat pinten? 1. Tiang rakit wonten boten ingkang natos salat 100 rakaat wonten boten, Pak? Bicara. Ditambahi malih kali Kanjeng Nabi, wala antaghtua fata'allama baban min abwabil ilmi khairun laka min antusolliya alfa raq'ah. Sliramu metu saka ngomah ngaji sak bab kemawon menika
ngungkuli salat 1000 rakaat. Tesih wonten tambahan riwayat amil tabihi alam takmal. Sami ku ngilmune iku dilakoni ta ora, semata-mata golek ilmu sak bab kemawon niku ganjarane ngungkuli salat 1000 rakaat. Mulya mboten? Nggih. Mulya ilmu niki mulya. Mila para sahabat beramai-ramai gerakan mencari ilmu gegap gempita, hanya semata-mata mencari satu hadis kemawon. Sahabat jalan kaki menempuh perjalanan ribuan kilo. Ulama-ulama rumiyin remenipun dateng ngilmu ngungkuli, remenipun dateng nopo kemawon sampai lupa capek, supe ngantuk, lupa dahar, malah ngantos lupa bojo. Tenan iki wae. Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah nulis tunggal kitab judulipun Al-Ulamaul Uzzab. Setunggal kitab nyebataken sejumlah ulama ingkang gesangipun jomblo. Dadi bila zaujatin wala walad, saking remene dateng ilmu ladzatul ilmi menika ngungkuli enakipun sedaya-dayanipun, termasuk Imam Nawawi, Jalaluddin Suyuti menika mboten garwa. Malah sampun sing wonten sampun garwa nganten anyar. Ngantene menika dipun tilar piyambak wonten kamar, mboten nate dikonconi tilem. Mergo kiyaine niku manggihaken kitab anyar dereng gadah, naminipun Qadhiyat. Penganten anyar dolan tengene kanca, sempat wonten kitab enggal mboten gadah, lajeng dipun sambut beto wangsul njinglengi kitab, mentelengi kitab, bojo nganten anyar ditilar wonten kamar piyambakan. Model ngeten rakit wonten napa dereng? Kewalik. Saking remene bojo ngantek lali kitab. Niku lamet. Niki remen kitab lali napa? Bojo. Qadhiyat. Mila saking menika Kanjeng Nabi sedo ulama mboten telas. Sahabat telas, muncul generasi tabi'in. Generasi tabi'in pun muncul banyak ulama. Fi kulli makan, fi kulli zaman bermunculan para ulama ingkang terasaken ngilmunipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu. Semula Quran, semula kitab hadis berkembang menjadi ilmu ingkang macam-macam. Terus para ulama paling boten ilmu agami menika ada 12 disiplin ilmu, dereng pun wastani alim, nek dereng lulus diuji 12 ilmu kala wau. Fikih wa usulihi wa qawaidihi, tafsir wa usulihi, hadis wa usulihi, ilmu tauhid lan sanes-sanipun. Luwung nembe ilmu bahasa mawon sampun 12 piyambak. Nahwu, sorof, ma'ani, bayan, bade, istiqaq, qafiyah, qardu syi'ri, khat, lajeng lughat, lajeng tarikh lan sanes. Niku 12 niku nembe ilmu bahasa. Niki ilmu ingkang waunipun saking Al-Qur'anul Karim bercabang-cabang mendewi ilmu ingkang macem-macem. Sedaya kala wau saking semangatipun ulama-ulama rin di dalam menggali ilmu, menggambangkan ilmu, akhiripun alhamdulillah kewarisan ngantos dugi Indonesia. Alhamdulillah. Cara tiyang rakit ngelmu menika mulya mboten? Penting mboten? Kali duit penting pundi? Wis tekan duit mikire mandan alon wae. Apa ilmu apa duit, ngilmu tok ora duwe duit susah ya.
Pada era tabi'in niku dipun catat kalih Syekh Ahmad Amin wonten gene kitab Fajrul Islam. Dadi wonten penulis saking Kairo Mesir, seratanipun sae, bahasanipun niki sae sangat. Nulis tentang Islam urut awit nembe lahir sampai rampung. Judule Fajrul Islam, Islam baru berupa fajar. Lajeng kaping kalih Duhal Islam, Islam waktu duha. Lajeng Zuhrul Islam. Tapi kula mboten ketemu Ngasrul Islam, mboten ketemu. Namung Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam. Syekh Ahmad Amin dawuh pada generasi tabi'in niki ingkang dados rujukan keilmuan rata-rata kaum mawali. Mawali jam'u maulan artosipun non Arab. Dados sing diparingi ilmu generasi tabi'in niku rata-rata non Arab. Sampai wonten setunggalipun Khalifah Umayyah niku radi nesu. Nek taken dateng orang dekatipun, siapa itu dari Basrah yang menjadi rujukan keilmuan? Dijawab Hasan Basri. Arab perlu Arab, non Arab. Nek nang Yaman sinten? Tawus. Arab perlu Arab, non Arab. Teng Mekah sinten? Atok bin Arbah. Arab perlu Arab, non Arab. Putih-putih non Arab sedaya wonten setunggal Arab namung setunggal mawon. Niku maringi pangertosan ilmu diberikan sinten kemawon. Mboten pandang bangsa, mboten pandang suku, mboten pandang anak fulan bin fulan, apakah anak kiai, apakah anak petani, nopo pedagang, sungguh-sungguh akan diberi ilmu oleh Allah. Menika sampun pun paringi ilmu menika diangkat setinggi-tingginipun derajate dening Allah. Saking tinggine derajate ulama ahlul ilmi namung sak ngisore sithik, sak ngisore pun nabi. Terus ngoten. Mila wonten kene Al-Qur'an dipun sebat urut nomor 3. Pertama Allah piyambak, kaping kalih malaikat, kaping 3 orang-orang yang punya ilmu. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa, baru wal malaikatu sing nomor 3 wa ulul ilmi qaiman. Masya Allah niku ahlul ilmi dipun paringaken dhateng sinten kemawon. Kula maca setunggalipun buku cerita Imam Abul Abbas Al-Mursi, mursid Thariqah Sadiliyah, pewarisipun Imam Abul Hasan Ali Asyadili. Abul Hasan Ali Asyadili kagungan murid ingkang menjadi khalifah Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi kagungan murid 3 sing menonjol. Setunggal Imam Busiri Shahibul Burdah, kaping kalih Imam Ibnu Athaillah Shahibul Hikam, sing nomor 3 Yaqut Al-Arsi. Niki teng Jawi mboten patek dikenal. Kranten mboten nyerat kitab. Yaqut Al-Arsi menika seorang budak. Budak-dak dipun beto kalian majikanipun saking Afrika mriko, dipun beto tengah lautan kapalipun keing masalah. Napa wonten gelombang besar, napa kapale macet ora ana angin, jamin biyen perahu layar. Majikane menika nazar menawi mangke kapal saged bidal malih salah seorang budak akan saya berikan kepada seorang wali besar, naminipun Abul Abbas Al-Mursi. Lho ternyata waline pun ngadang teng gini pelabuhan Iskandaria mriko, didang waline pun ngerti, Pak. Nazare kaijabahan kapal saged nglajengaken perjalanan, lajeng tenggene mandhap pinangge Abul Abbas Al-Mursi. Pedagange niki wong sugih niki remen sangat pinangge kali Abu Abbas. Masya Allah, kula niki nembe ngaten, kula niki sampun nazar
niki badhe nyaosi salah setunggalipun budak kawula badhe kula caosaken dhateng panjenengan. Satu-satu dicaosaken ditolak sedaya kalih apa semesti dudu iki. Maneh ane kantun budak gering penyakitan godigen. Itu yang saya maksudkan. Niki dawuhipun Abul Abbas sinten Al-Mursi naminipun Yakut. Akhirnya menika ingkang dipun pendet budak sakit-sakitan gudik tok dipun wucali saestu akhiripun dados tiyang alim malah dipek mantu nggih. Dipek mantu dijadikan khalifah Sadiliyah. Dados khalifah Sadiliyahipun Imam Abul Abbas Al-Mursi niki mantan budak ninggalaken kursi pelungguhan pengaosan ingkang jagongi kursi niki menika santri ingkang mantan budak niki nyaosi pangertosan budaklah sungguh-sungguh akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun Abul Abbas sedo sing gantos niki santri sing mantu budak ngapunten ada cucu Nabi cemburu. Ngapunten mboten maksud apa-apa niki. Cucu Nabi napa? Nah cara mriki Habib cemburu gitu lho. Niku Syekh Yakut niku didugeni kali cucu Nabi. Syekh jenengan tiang bae ora jelas ngoten Pak. Nggih budak ya ora jelas ya Pak. Sementara kula niki mbah kula jelas Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan wajah mboten ganteng-ganteng kula. Cucu Nabi ganteng. Tapi kenging napa tiang-tiang mulyakno jenengan mboten mulyakno kula ngoten nggih. Cemburu niku. Lajeng Syekh Yakut jawabe pinter menawi ngeten. Tiang-tiang mulyakno kula niki menawi tiang-tiang gadah penyono nek kula niki lampahe tirumbah jenengan. Sementara tiang-tiang kirang mulyakno jenengan menawi mawon tiang-tiang gadah penyono lampahin jenengan tirumbah kula. Paham mboten niki? Kula niki mbae ora jelas, tapi tiang-tiang nyongko kula lagune kaya mbae sinten? Dengan Rasulullah. Lah jenengan mbae jelas tapi jenengan lakune tirumbah napa? Kula wong budak niku. Nggih niku nggih piyambake mau sing kula nggih ora wani tiru-tiru ngoten. Ngaten nggih. Lajeng Yakut Al-Arsy ngendika ngeten mawon jenengan niku nek mular nangis saged ndadosaken langite melu nangis mboten. Nek jenengan pun saged jenengan nangis langite melu nangis tegese udan jenengan gujeng mangke langite terang mangke jenengan dimulyakno tiyang gadah. Wah kula ki saged. Kula sampun saged nggih. Lajeng Yakut Al-Arsy demonstrasi karomah tiba-tiba menangis tiba-tiba langit mendung derek jauh lajeng tiba-tiba tertawa tiba-tiba langitipun terang niki namung kula aturaken sinten kemawon ingkang sungguh-sungguh ngaosipun difutuh dipikak dening Allah akan dipun paringi derajat ingkang inggil dening Allah Subhanahu ngaten nggih? Ya Allah. Nggih. Mila rin bapak kula niku remen dhateng ilmu. Remen dhateng napa? Ilmu. Lah nek ibu kula, umpamane ibu kula niku teruse nasabe radi dhuwur, senengane cok crita nasab. Cerita napa? Siapa mbae kowe nek tersane bapak kula biungmu kumat iku. Iki napa? Kumat kraton cerita napa? Ndak sawu. Bae ngoten. Bapak kula kumat biungmu iku. Bapak kula semangate niku el. Sami kalih Mbah Maimun Zubair semangate ilmu. Singgo kula kelingan ini ngajine santai mawon nggih Pak nggih. Nggih, rati ngantuk kula kok ngantuk sing sak pole kula niki. Nggih, ngantuk wong dalu saiki Tegal kula pahami wangsul jam 3:30. 3:30 iki terus ketilem tulungi bablas.
Subuhan batu subuh kula mboten nate tilem. Ngantuk kaya ngantuk batu subuh mboten nate tilem. Terus ilaran batu subuh niku ilaran turu. Wong kok senengane turu batu subuh niku duwite seret. Lan eling-eling niki santri apa seneng turu batu subuh dadene duwite seret. Ala rampung salat duha wonten tamu saking Demak rombongan Allah. Nggih pun bismillah. Lajeng tamune wangsul, lajeng kula ngaji kali lare, kula nek enjang Mas Hamid ngaos Fathul Wahab sorogan. Sing ngaji sing maca santrine. Sing maca santrine kula mirengno ngene salah sorogan. Sorogan pun sorogan sarah Nadhum Jamul Jawame rampung. Kau kabus sate terus sorogan Fathul Wahab kitab angel sedaya. Lajeng badhe niku bidal ngijabaken lare. Ngaose teng dalan menika pengajaran rampung. Duwing griya badhe zuhur ngaos sampai jam 5 kirang seprapat. Badhe ngasar ihya ngantos maghrib. Badhe maghrib ngaos alfiyah pertama ngantos jam pertama kali ngantos jam 8:30. Melayu mriki tesih ngaos kula teng mobil wau niki. Teng mobil ngaos dugi mriki jam 4 lho sedasa dereng tilem. Dadi kula nggih sami-sami ngantuke. Nek jenengan ngantuk sare mboten napa-napa ikhlas kula. Nek turu kabeh kula mandhap. Allah. Mbah Mumun niku fanatik ilmu. Nalikanipun kula kali Mbah Mumun dadi nganten anyar, kali Mbah Mumun didhawuhi motivasi lari-lari santri sarang. Didhawuhi kula genderek teng musala Mbah Mumun teng dalem, musala dalem namung keletan mergi nggih mesti pireng. Lah kula matur kepireng Mbah Mumun rasane mboten eco sedaya, kaku sedaya. Rasane mulut kaya terkunci. Mboten pantes badhe matur iki ora pantes. Badhe matur iki ora pantes. Menawi mawon Mbah Mumun kraos. Mbah Mumun jengkar tindak teng pamotan. Sarang pamotan nggih bangsa 15 kilo kaltus. Mbah Mumun jengkar kula ngrasa jagate omber. Lajeng kula matur eling mawon kula. Santri sarang top-top jago bahsul masail, menawi mutolaah kitab bisa bermalam-malam tidak tidur. Kalau gak ada konco tiang Madura tesih urip sari Suriah mriku. Niku nek menteleki kitab Sarkowi mulai jam 12 rampunge subuh ben mengi wae. Masyaallah. Ngoten niku mboten tias tukul kathah terus atmosfer sarana niku mempeng. Nek ora mempeng isin wae. Nggih sampun terbentuk napa menika miliu biah mempeng. Nek ora mempeng isin. Okay. Kalau sanjang santri sarang top mung ana kurange santri sarang iku kurang doyan wiridan. Teng sarang mboten lari wiridan. Nek santri kok sregep wiridan niki dipoyoki calon dukun. Jenenge calon apa? Dukun etek-etek cer dadi ajeng wiridan niku mboten wani dijuluki calon apa? Dukun. Allah. Coba kalau santri sarang, kalau matur ngoten, di samping mempeng tetapi juga ditambahi tawajuh wirid. Pulang dari pondok tentu ilmunya akan berkibar-kibar. Mbah Mumun kondur, kula mireng mobile, kula mandek leren. Kula leren, Mbah Mumun sing nerasaken ngendika, Mbah Mumun ngendika. Wa ba'du. Coraku dadi santri ora perlu kaken wiridan, napa? Kali ningali kula nggih menten mawon mboten napa. Ora perlu asal mempeng alim mesti mulya. Ngoten kok. Mempeng alim mesti napa? Mulya. Dados yakine dateng dawuhipun Allah, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Mboten namung darajatan tetapi napa?
darajat niku dipun angkat sak tinggi-tingginipun tiyang ingkang kagungan ilmu. Lah mila tabiin terus umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semangat pados ngilmu sehingga mboten wonten putusipun ilmune para ulama berkembang ngantos zaman sakmangke alhamdulillahirabbil alamin. Tiyang menika menawi kagungan ilmu niku pandanganipun makin luas. Mboten cupet, mboten saklek, mboten kaku. Keranten apa? Keranten pirsa niki jurusan niku pirsa. Dados mboten absolutan, mboten main mutlak-mutlakan. Sebab napa? Sebab agama menika wajahipun kathah. Ayatipun setunggal tapi tafsiripun piyambak. Gurunipun setunggal. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad lo Abu Bakar kali Umar benten, Umar kali Utsman benten, Utsman kali Ali benten, ngandap mangke Abu Hanifah kali Imam Malik benten, Imam Malik kali Imam Syafi'i benten. Kang mongko Imam Syafi'i murid Imam Malik. Lo Imam Syafi'i murid Imam Ahmad benten kali Imam Syafi'i menika nedahaken pilih ayat Quran hadis Nabi menika mboten saklek tetapi yahtamil limahanin wali wujuhin kantun sing penting ijtihadipun leres. Ngaten nggih? Dados mboten saklek. Tiyang kok main saklek-saklekan menika biasanipun amargi menawi mawon ngilmune cupet. Profesor Dr. Hamka ini sering kula criosaken. Nalikanipun tesih nem niki anti perjanjenan. Anti dipun wastani bid'ah. Lho barang sampun sepuh Profesor Hamka menika menawi dipun aturi rawuh hormat wuludan rawuh. Perjanjian melu perjanjian. Tiang-tiang serakal jumeneng nderek jumeneng. Ditakoni kali salah seorang pengikute Pak Hamka, dulu sampean muda sampean tegas barang sepuh kok tegase ilang. Hamka dawuh mbiyen nom kitabku nembe siji barang pun tuwa kitabe tambah ora mung siji. Ilmu menawi tambah niki cakrawanipun langkung wiyar. Masa lagi ya. Langkung napa? Langkung wiyar. Mila sampai wonten cerita Profesor Hamka tindak haji sareng kali ketua NU Idam Khalid. Idam Khalid NU Hamka Muhammadiyah jamaah subuh teng kapal sareng. Idam Khalid NU dadi imam, lo Hamka Muhammadiyah makmum. Imam Idam Khalid NU biasane kunut malah dadak ora kunut. Ditakoni sampe kok ora kunut, jawabe ngormati Hamka. Hamka Muhammadiyah gantian dadi imam. Idam Khalid makmum, Hamka sing biasane ora kunut malah dadak napa? Sampe kunut ngormati NU Idam Khalid. Niki mergo tiyang sami napa? Pintere, sing repot padha gobloke, Pak. Lha niki ditiru kali Profesor Dr. Azhar Basir, Ketua Muhammadiyah, alim piyambake, alumni Al Azhar, tidak tertermas. Zaman niku napa Ki Haris Dimyati, napa Ki Habib Dimyati, alumni termas piyambake. Terikoh ken ngimami subuh. Lho ngimami subuh Muhammadiyah biasane ora kunut, malah teng riku ndadosaken napa? Kunut. Niki ilmune lu barang kula telusuri ternyata Imam Syafi'i nate ngoten. Imam Syafi'i menika nate ngimami subuh wonten gene kota di mana Abu Hanifah disareaken. Imam Syafi'i kita ngendika subuh sunate kunut. Lho salat niku malah ora kunut. Ditakoni sampean kita ngendika kunut kok malah mboten kunut. Jawabipun ikhtiraman li sahibi hadzal kubri, mulyakno sinandure kuburan Imam Abu Hanifah niku mergo ilmune luas. Dadi tiyang niku nek ngelmune luas
cara pandangipun boten sempit. Keranten apa? Keranten semakin tinggi ingkang pun pirsani semakin kathah. Nek jenengan lenggah teng ngandhap ingkang pun pirsani kanan kiri jarak dekat. Lho kados kula niki mandan dhuwur segede wingking ketinggal nggih mboten, Pak. Tapi jenengan naik puncak pohon, wah tambah kathah jagat sing ketinggal, napa malih naik puncak gunung, napa malih naik pesawat. Guru kula Syekh Jabir Jubron ngendika. Guru kula ngalim, Pak. Mboten ngalim terus pundi mulang mboten ate butuh kitab. Kula ngaos tafsir Bedawi, ngaos Bukhari, Kifayatul Ahyar, Alfiyah, Zubat, mboten ate nggawa kitab belas lostang. Nggih mboten mutolaah wong piyambake nembe saking Mahad Ali Robitoh langsung jujuk dateng papan ngaos. Niku nek mulang kasih maos muride niku lho nerangno niku dereng diwaca diterangno mawi urut kados urute kitab. Sampai kula matur, Syekh jenengan kok apalane kathah sanget. Wong napa malih Alfiyah mesti hafal pun. Bahjatul Hawi fikih 5000 bait hafal. Minhajut Thalibin hafal. Jamul Jawame hafal. Kula taken Syekh jenengan biyen carane ngaos dos pundi kok napa-napa hafal. Piyambake ngendika aku biyen nek ngaji saben ngasak ngajian tak deres ping 50. Dadi gadah kanca Syekh Ismail Yaman sami-sami alime. Mas Hamid pirsa Syekh Ismail niku nek bakdo ngaos kali gurune mundur ngaten teng kamar cara mrikine mangke Syekh Jabir guru kula maca ping 20 Syekh Ismail ngrungokno mae getosan Syekh Ismail maca ping 20 Syekh Jabir ngrungokno masing-masing uli mengulang ping 20 ping 2 pinten Mbak ngalim ya pantes panjenengan lah Syekh Jabir criyos biyen aku nalika sadurunge teng Mekah urip nang Yaman jagate sempit sebab nopo Yaman menika Syafi'i oriented Syafi'i totok ngene angel barang teng Mekah bergaul kali imam macam-macam ono Maliki ono Hanafi ono Hambali jagate dadi ober gitu niki mergo ilmu mergo ilmu mila ilmu menika penting anane tiyang kagungan sikap tasamuh toleransi menika kagungan ilmu sehingga saged mapanaken setiap perkawis wonten papanipun piyambak nek mboten cupet Pak cupet kula nate derek Jumatan kula sering kula sanjaken kula nek Jumatan teng perjalanan ngapunten milih masjid sing mboten NU sebab nek NU kathah sing kenal kula kacepet cepetan dadi kesuwen jagongan kiai nek kenal muadzine kenal merbote kenal Gus temuti Gus monggo suwen golek sing mboten patek napa NU ora patek kenal dadi make salam langsung mboten kaken basa-bas susu kula sering iki khotibe niku Pak senom wah uli khutbah bantere ora karo-karoan kaya sedang mengomandoi jihad ya baik serius bahwa Al-Quran diturunkan sebagai hudan petunjuk untuk diambil pelajaran menunjukkan mana yang benar mana yang salah maka sebagian orang menggunakan Al-Quran untuk media suwuk itu melanggar sunnah Rasulullah hudan bukan untuk suwuk-suwukan ya Allah padahal rata-rata kiai-kiai teng dusun biasanya purun nyuwuk betul Pak nyuwuk sudah di kebetahan masyarakat tapi yang baik keranten ngertine lebih hudan padahal wonten haditsun sahih rawahul Bukhari kasebat tengene Sahih Bukhari tengene Tajridus Shorah tengene Jawahirul Bukhari bahkan tengene Mukhtasar Abi Jamrah cilik kula SMP nate ngaos niku
Teriku wonten keterangan setunggalipun sahabat asmanipun Abi Sa'id Al-Khudri. Diutus kali Kanjeng Nabi tindak luar kota lah cara mriki beto kanca 29 jumlahnya 300. Sahabat Abu Sa'id rawil hadis Abu Sa'id Al-Khudri hadisipun sahih rawahul Bukhari. Teng-tengan dalan kehabisan bekal lajeng mampir tenggene tenggalipun griya nyuwun jamuan mboten dipun paringi. Sampaian dereng kenal. Lan delalah kersane Gusti Allah niki Sohibul Bait dicokot kala jengking kontan lumpuh. Mboten saged jumeneng, mboten saged tindak lumpuh nglimpruk, diobati napa-napa mboten mantun. Akhiripun keluargane wet sanjang niku cobi tamu dipun suwuni suwukan. Nah, ruqyah. Zaman ruqyah sampeyan sampun wonten. Tapi kalimatnya kalimat jahiliyah, ruqyah jahiliyah. Akhirnya matur datang sahabat Abu Sa'id niki Sohibul Bait dipun cokot kala jengking lumpuh napa jenengan saged nyuwuk. Sahabat Abu Sa'id lajeng muncul inisiatif. Ah iki wektune aku iso imbalan. Nggih. Kesempatan dalam kesempitan. Ini kadang-kadang yang menggunakan itu penting juga, Pak. Kula purun nyuwuk tapi kudu ana upaya. Ini perlu jenengan catat hadise kagem cepengan bahwa nyuwuk njaluk upah niku halal. Ampun gratisan mawon. Ya. Akhirnya disepakati diupahi 30 ekor kambing. Kathah niku. Sak ekor niku sak mangke 2 juta, nek 30 loro ping 30 swidak juta. Mboten wonten kaya nyuwuk swidak juta mboten wonten. Kathah nggih matur nuwun tok. Matur gelase ora bali. Lho disuwuk Fatihah mandi, Pak. Mandi. Sampai tenggene hadis disebutkan seolah-olah orang itu lepas dari tali yang mengikat kakinya. Betul, Pak? Sesuai sepakat kondur dipun betani mendo 3 doso. Ini bunga-bunga, Pak. Sembelih. Ojuk susu, rungono contone. Takon disit maneh Kanjeng Nabi. Soal Nabi ya Rasulullah, wonten kedadosan ngaten kula kok dipun paringi mendo niki mendone halal napa mboten. Kanjeng Nabi malah orang jawab halal haram, jawabe endi bagianku. Kowe bisa nek maca Fatihah sing mulang sapa jajal kan aku. Berarti aku kudu ono bagiane lho ngoten lho. Niki nggih pelajaran santri mukim dadi dukun mandi aja lali kiyaine. Kalau sowan Mbah Hamid niki kula radi mandi munjung. Ini so tambah barokah Allahumma. Walhasil bahwa ilmu menika ndadosaken mboten gampang nyalah-nyalaken tiyang. Piyambake mungkin melawi dereng nate maos Rawahul Bukhari niki. Lha puniki nggih jebule wonten Quran sing saged kangge napa nyuwuk suwukan wonten malah ayatus sifa ayat macam-macam pun niki ginanipun kula jenengan gadang ilmu ndadosaken pandanganipun luas lan nawi sampun pandane luas menika mampu menghargai pendapat orang lain. Kalau sama kene barang sering maca dadi ya Allah jagat itu jembar banget. Dadi ngoten-ngoten niki yo. Lha apa malih masalah-masalah sing ana mambu-mambune urusan dunia lho, masalah ibadah mahdoh, salat mawon, poso mawon niku sampun macem-macem tafsire. Apa malih masalah NU, Rois Surya, Tanfidiyah, barang tambang tukaran membran. Nggih betul, Pak. Sabri umurun sing ya Allah mula basahe kathah sanget iki tafsire ngene. Lho sing cetha-cetha sallu kamaro aitu muni usolli. Kowe nek salat tiruku salatku jere Kanjeng Nabi kan teges. Lho kok salate piyambak-piyambak. Allahu Akbar. Tangane nang isor wudel. Allahu Akbar. Dhuwur wudel. Allahu Akbar. Cakep gulu. Allahu Akbar. Ora sedakep
Wonten. Kula gadah kitab judule Dirhamus Surrah fi wad'il aidi tahta surah. Sak kitab dalili sing sae nalika salat tangane teng ngisor udel. Ana kitab judule Fathul Ghafur fi wad'il aidi tahta sudur. Sing sae dekek tangan teng ngisor dodo. Ana kitab Irsadus Salik fi irsali Malik ingkang sae salat ora usah sedakep slonjor mengisor. Lha niku namung urusan salat sing Kanjeng Nabi ngendika sallu kama raaitumuni. Lho apa maning basal soal niki sing bener rois ngam apa tanfidiyah. Ada umurun fihi syubhat katsirah mutaad tidak ngaten nggih kira-kira ngoten lho Pak nggih. Nggih betul Pak. Banyak mulabasat ngene-ngene mutamil member-member ngoten cara kula dadi kula nggih nyawang nggih dangan-dangan mawon. Kula nek ningali Basul Basail mboten saged ngotot-ngototan saniki. Pas sempet dengane tukaran kula nggih ngerono. Niki zuwujuh pirang-pirang wajah pirang ikhtimalat kathah wong hadise Kanjeng Nabi pun cetha. Sallu kama itu musolli. Lho Kanjeng Nabi pun cetha ngoten mawon tafsire piyambak. Terus Islam niku jembar, Pak. Islam niku jembar asal tiyange gadah ngelmu. Wah, mila niki Kiai Mundir ngedekno padepokan pondok pesantren nerasaken warisan para ulama rumiyin, ngitik-ngitik lare mendasari mudah-mudahan para santri niki kondur manfaat, ilmune barokah, Allahumma amin. Syukur-syukur dados min ahlil ilmi ingkang saged nerasaken ulama-ulama rumiyin, Allahumma. Lan Indonesia nggih wonten berkahipun Pak, coba jenengan Pak. Lho Indonesia niku wonten ulama-ulama besar, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bedowi Lasem, Mbah Maksum Lasem, Mbah Khozin Bendo, Mbah Manabir Boyo, Mbah Dahlan Jampes, Mbah Ihsan Jampes. Kiler-kiler ini percikan-percikan kok saged. Kalau nate mau matur teng Gus Aceh kok saged. Zaman riyen kitab tesih awis, Pak. Lha saniki dadi santri ngalim wajar, malah sing ora wajar bodoh. Lah napa wong marocek melimpah ruah saniki. Dadi saniki santri padha ngarang wajar wong pancen marocek melimpah napa? Ruah. Kula ngaji teng sarang. Ngukudul Juman nggih sarahe setunggal mawon. Syair-syaire Juman mboten ketemu sarahe teng pundi. Lho saniki melimpah ruah. Jamul Jawame nggih sarahe Sarhul Mahalli. Khasihe bunani niku tok ulek-ulek niku mawon. Saniki suruh Jamul Jawame puluhan belasan niku kula gadah kula borong niki kesempatan duwe duit. Ya Allah, dadi pane badhe pinter sak mangke saking wajari lah kiai-kiai mbiyen kitabe sekedhi. Cuman nggih namung niku mawon. Tengene kitab Juman kathah syair, kadang-kadang satu bait ana domire hune teng pundi wong dhuwure ora ana. Dhuwure mboten wonten ujug-ujug ana iya huwa wa zalika dhuwure bete putus niku teng pundi. Lah sakniki digoleti wonten kitab Syawahidut Talkhis. Wah, pun saking kepenake kantor dituk-tukno kete mawon purul mutolaah pinter santri sakniki asal saged maca kitab. Marocek melimpah ruah, kitab fisik mboten gadah, melayu mari ngene PDF. Ini Kitabul Fuqara wal Masakin, Pak. Tuku fisiknya mahal sih cukup PDF utawa tengene internet terlacak. Wong kula pun nyobi, Pak. Kula ngaji Ahad pon. Kitab naminipun ya Allah, Lawaqihul Anwar Filuhud Al-Muhammadiyah. Lho ten kalimat dipadosi teng kamus pundi mboten ketemu. Masya Allah. Kamus cilik, kamus gede mboten wonten. Ketemune teng Google, Pak. Coba-coba kula tulis di Google tek keluar sak gambare. Masya Allah, pinter iki Mbah Google.
ila ruhi Google Al-Fatihah. Jadi saat ini niku badhe pinter niki wajar wong marojek saking katahe, tapi ngene ku syaratnya saged maca. Saged maca dengan mengembangkan menekuni make moro-moro pinter, Pak. Ah niki. Lho kiai-kiai Jawa kok pinter-pinter. Alim-alim. Dadi kiai Jawa nggih ana krawate, Pak. Tenggene Batokan. Ana kiai jari Kiai Jamal. Niki mucali Bukhari, Muslim, Tafsir Bedawi, kitab sing gede-gede sing induk-induk diwaca, piyambake ngaji teng Jawa tok. Masyaallah. Macane kitab kilatan. Kula mriko kepengin kilatan mboten ketepethuk. Namun kepethuk santri malah tiyang Banyumas. Kula ngaji Bughyatul Mustarsidin 7 dina. Waduh. Mung kitab Bughya diwaca 7 dinten nggih meh semaput, Pak. Kiai niku lho mulang kitabe pirang-pirang jejer sasan. Kala itu wah muter-muter golek dirujukan. Lah niku Mbah Jamal niku sing ngalim, Pak. Masyaallah. Mondhoke teng Jawa tok. Ngalim, sabar, zuhud. Niku nek blonjo numpak sepeda ontel. Blonjo dhewek teng peken. Kriyet. Terus ceritane. Lah niku sing pekok niku santrine. Lho kiai ini ngepit malah didang diboncengi. Jadi kiai sepuh ngepit pite bodol santri mapak bon pekok mboten niku. Pekok. Kiai ini sabar. Santri ini senengane mayoran tapi nek mayoran nyembelih pitike kiai ini. Monggo nek badhe tiru Kiai Mundir sembelih pitike ikhlas Pak Kiai Mundir. Kiai ini mboten nesu. Suwe-suwe mboten nesu meningkat orang mung pitik wedhuse. Wedhus sembelih. Jare kiyaine, Kang iku nek wedhus gegeden. Namun niku tok. Dadi mboten nesu niku mergo niku akhire santrine padha ngalim-alim, foto-foto sebab kene ikhlas dadi sababe futuhe para napa? Santri. Masyaallah. Niki mila dumateng para santri jenengan sungguh-sungguh ngaos diteng Kiai Mundir. Lanjutaken ampun namung terbatas wektalipun nasihate Imam Syafi'i zakaun wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irsat ustadzin wa tulus. Lah iki tulus zaman niku sampun kula etang-etang kula kampanyaken teng pundi-pundi duka wonten sing manut duka mboten terserah. Menika sithik-sithik input yang mondok menika minimal 2 dosa taun. Pinten Pak? 2 dosa napa? Taun. Telan iki serius nih 2 dosa taun. Insyaallah nek 2 dosa taun mondok saestu wangsul insyaallah. Halim 20 tahun. 20 tahun. Lho sekolah umum nek 6 tahun nembe SD. 6 tahun menapa? SD. 3 tahun tambah 3 tahun 9 tahun SMP. 3 tahun 12 tahun SMP. Tamat SMA dereng pinter, nyalon guru TK dereng pareng. Sani TK kudu S1. Nggih mboten, Pak? Tambah sekawan tahun 16 tahun S1, tambah 2 tahun 18 tahun S2, sarjana penuh, doktor pinter. Tambah 2 tahun pinter, Pak? 20 tahun. Monggo santri ngoten niku, nek pancen kepengin ngalim saestu 20 tahun. Jadi santri estri murid Mbah Mundir dugi pondok umur 15 tahun aja leren nek urung 35 tahun. Nah, santri wedon umure 35 tahun bali mondok nang kampung maca Jamul Jawame, Mughni Labib, Tafsir Bedawi, Bukhari Muslim, Ihya gedhe-gedhe wong. Cah wadon kok pinter temen yo pancen 20 tahun. Akhire tangga-tangga ora padha wani nglamar. Wedi ngilmune, wedi umure bareng, Pak. Sekotot-kotot iki 35. Katen nggih 20 napa tahun. Lah nggih bojo-bojo, tapi badane bojo mboten leren ngaos itu lho. Ya tiang-tiang dokter-dokter akademisi niku lha nggih pikantuk S3 niku sampun garwa, sampun kagungan putra terus belajar kemawon nggih dangu-dangu nggih mestinipun dangu-dangu pinter. Imam Ahmad bin Hambal piyambak
teng pundi-pundi betul ada mangsi ditakoni ya Imam hatta mata ma'al mibarah badhe sampai kapan jenengan betoni mangsi teras jawabipun ma'al mihbarah hatal maqbarah nggawa mangsi sampai napa kubur semangate menawa mboten padem kula gadah guru sing wau kula critaken Syekh Jabir bakdo ngasar mulang kula niki engko bakdo ngisak melu ngaji piyambake dadi ngasar kula sing ngaos bakdo ngisak sareng-sareng ngaos dateng Guse dateng Syekh Ahmad Nursaid ngaos napa Bukhari padahal piyambake khatam Bukhari ping 20 pun ya Allah dadi tiyang mriku niku ngilmu niki mboten bosen-bosen lah beta nek santri Indonesia bujang ngaji mbojo paling ngajine nggih selapanan sepisan niku mboten ngaji temenan anu mandan ana hiburane dadi lapanan krana hiburan nang omah sumpek ketemu bojo mawon Pak akhirnya lapanan melu ngaji mawon kadang-kadang kaya makhluk halus kadang keton kadang hilang nek tiang-tiang niku ngaji mawon Imam Haromen pun ngalime pol lumireng ana Syekh ahli nahwu piyambake ngrasa kirang ngaos malih iki semangat anggenipun golek ilmu kados mekaten mila akhiripun dipun paringi futuh dipun paringi ilmu ilmunipun barokah alhamdulillah kula kinten sak manten nderek Mas kula sampun dalu kula ngejang teng Dieng Pak jadi kula niki sakban muter-muter raosé lempoh sebab teng dalan kali ngaos ngarep kudu tilem tapi ngaos tapi mboten napa-napa pun dongaken mugi sehat walafiat panjang umur sedaya ingkang rawuh menengi Ramadan saged nglampahi ibadah ngantos Sawal ngantos Ramadan ngajeng ngantos terus berulang-ulang ora mati-mati Allahumma amin Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semanten nyuwun pangapunten kersane simbah Ki Hamid supados donga. Semanten ngapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.